Sewindu suwe lawate monggo Pak Haji Payo kok sedaya pandemen budaya campur sari Roko Mas Puji kok kuatine kok mangarep sowan wonten ngajengan panggo monggo Mas Puji kok Pak Haji Puji. Lagune napa Pak Haji? Nah, sing penting gayeng nggih. Mengke Pak Haji Payo mengke mawon, engko. Aja semalam wong jago. Bisa
napa Pak Ngadiman? Kanugrahan Dik Srikani. Pripun Mas Bogen? Awade kerawan kali Haji Dul. Pak Haji Dul. Oh iya. Rohani Abdullah. Heeh. Sing duwe jarum super. Iya. Mbak Parmin. Minta lagu apa Mas? Jarum super kuwi. Marketingnya super kuwi. Aja semua bagus. Ayo Mas Puji kok. Duite urung metu, urung rampung kok. Urung tek iki gepokane. Kalau lo diaturke, blok barang lek woko.
Yuk podang kuning diaturke, Cok. Ya, duet tak dike, Peng. Ya, biah. Mike di bawah. Sama arek Surabaya. WA. Duet. Podang kuning. Persiapan yo.
Mangke dia lanjut